Arises semongko. Halo Re, balik mana nak channel Awakdewe yaitu nak Paradise Production. Bareng aku Norma. Aku Fikri. Saiki kene lagi nang nggone kapal selam, Monumen Kapal Selam nak Surabaya. Tempatnya sebelah Delta Plaza Surabaya. Pasti kabar Surabaya ru ya kan. Kayak awakmu sing biyen cilikane gelek dijarene. Biasanya acara TK rek, biasa ngobel terus foto ya soalnya aku biyen ngono. Iya. Nah kene, tapi suwe gak tau rene. Ya kan jadinya ya apa ya? Apa jerone ku ya apa? Dia penasaran kan ya. Ono perubahan tak gak ya njero? Yuk, coba kene delok sik ya Rek. Yuk, cus. Cap cus.
nang kafe. Kafe sing lagi viral. Mari melakukan ya. Iya. Jadi dia mampir misan. Soalnya aku lagi bluwe. Sebenarnya ada gak niat ngevlog tapi nang kene nggone apik banget. Jadinya Awakdewe harus ngevlog. Iki nang kene apik rek. Kayak foto-foto ada zaman nom saiki delok antara suasana itu. Oke, langsung aja Awakdewe delok kafe ini ya apa. Oke. Oke, cak cus.